Kowe kok nyapa, kok nyapa? Tapi nek nanti kok nyapa? Kowe golek iya apa le? Yo. Pengen iso wae. Cecil ya. Golek sosis. Sosis. Ayo. Sosis wae. Oke, Kayi. Adik, adik. Hajar. Pinter. Pinter iki cilik-cilik iki cabe rawet iki pinter iki. Le. Tunjuk iki. Sabar, sabar. Reok.
Ayo, pancen nuki. Tiada duanya. Generasi penerus untuk istilah rasa. Musik mau, musik mau, musik.